Karepe iki apa to ya kok dadi glandang aku kaya ngene? Mergo aku kedanan kowe. Kedanan kula. Iya. Wong durung tau tepung, durung tau ngerti, durung tau weruh. Kok iso kedanan to? Wong lanang kuwi nek wis kulina kepethuk karo wong wadon. Ora usah dadak sesuk-sesuk ketemu banjur duwe rasa tresna. Kowe ora ngerti kowe ya. Tak tunggu-tunggu nganti aku utusan ngelamar ning Ngurawan. Kokan wangsulan kakean swara kowe. Kelana Raja Samboja, ngerti? Oh. Ingkang asmanipun Klana Raja Samboja menika panjenengan. Ayo, ora ana liya ya mung aku. Ndek kok ya dadak utusan barang. barang. Bagus kaya aku ki rekoso. Hah? Ha wong kaya ngono kok muni bagus ki rak ya kebangetan to. Tumrape wong lanang mbuh ala mbuh becik ki mesti ngaku nek lanang kuwi bagus, yen wadon kuwi ayu. Karo malih kok panjenengan dadak utusan nglamar. Wong rawuh panjenengan ya nyolong kula kaya ngene kok. Mulya-mulyane wong lanang ki nek iso nyolong wong wadon. Luwih mulya-mulyane wong lanang ki nek iso ngrayah bojone kancane. Ketok yen kurang ajar to panjenengan menika. Ngono kok arep mundhut garwa retna kuning. Oh, mboten. Kok gelo. Napa? Kok kowe gelo? Kelangan aku gelo lho. Sawangen sing tenan aku ki bagus apa ora? Ditakoke sedulur semono kae. Aku ki bagus apa ora? Ya wong sak jagat terat-terat kowe muni ora ngoten kok isih gembagus. Nek sing takon aku, nek sing takon kowe. Kula kan baleni. Iya. Bagus napa mboten? Lho wong sakmene jujur kabeh. Ora. Anggere ana sing muni bagus mesti padha mrongose. Wong mrongos kowe kok umuk ora. Iki ya arep ngapa ta iki? Asmane Retna Kuning, rasukane ya sarwa kuning. Mesti ngendi-endi ya kuning. Kuning, kuning. Arep ngapa sampeyan kuwi? Hadine wong kuning. Wong kewan kok iso nganggo lenga wangi. Kuning hiro. Iki kok kaya ngono to iki wong Sang Prabu kok Ngesorke rada. Wong kuning dine dhewe. kuwi nandhake yen ora tau adus. Larak tenan. Malah awang Sang Prabu kok ledong doang. Hayu iki kok kebangetan temen ta iki. Oh sareya neng pangkon mami bubuk kene. Ora sudi. Dhuwurmu manukku dawa. Kon mingkem. Nggih. Nengno wae kok nek rampung rak mingkem dhewe. Wong sampeyan ki wong ngendika wae ora cetha kok le arep mundhut garwa kula.
Manuk Gudawa sak ngertiku. Ora manuk Kudawa. Ngewuhke to kowe iki? Kok ngewuhke piye to? Kowe milih sing dawa apa sing tindak? Ndak. Dawa nggih, dawa. Dawa apa tindak? Nah. Jan kok malah mbrebek. Abang netrani Netranipun. Pun. Mboten fun. Pun. Saya gregeten anggere weruh lambemu nyungir ngono kuwi. Aku malah mbayang. Kula menika ming benerke. Awang ngendikan wi angel, kok isih ngoyak-oyak kula. Aja nyucuk. Waduh alah. Mata kleru meneh. Kleru to. Aku mau ngono piye? Nyucuk. Ah luwih cetha kowe wong sing duwe kowe. Sing bener niku nyucuk. Nyucuk mata. Ah, nyucuk tok. Mboten sah dawa-dawa. Nyucuk tok. Nyucuk tok. Ora nganggo ka. Nyucuk tok. Mata pancucuken sarap sawane wong kuning kareben gelis nendra Wong ngomong wae ngewoke ling ngrungokke ngono kok. Weh lah. Yalah gendok perkutut. Jalo dilaten. Sang Prabu kok kaya nggih sampun. Omben. Sang Prabu. Sang Prabu. Mbok ya. Omben. Manuk kuwi. Mbok ya omben. Ayo to. Mboten. Ladenono. Sedelo wae. Mboten Sang Prabu, kula aturi emut. Menika mangke menawi wonten ingkang mangertos rak ya ngisini-sini to. Kula aturi ngapa? Emut. Oh. Piye? Emut. Tegese Eling. Nggih. Yen aku karo kowe tuaku. Ngono. Mboten ngaten ning kula aturi eling. Kula aturi ngrungokke swara demit kowe iki. Kula aturi eling. Kados ngaten menika mboten sae. Kleru. Klentu. Kudu padha tresnane. Nah, menika rak langkung prayogi. Aku tresna kowe ya tresna. Pados garwa menika ingkang sami dene tresnanipun. Menawi ngeten menika rak jenenge panjenengan ngruda peksa. Pakat. Kok ngayal to Sang Prabu kuwi? Ngayal. Pakan.
Wong makani manuk kok kaya mbok ya pakan boten manuk kuwi dimake jan untune dawane ra jamak. Mbok sampun, wah gilani lho. Sampun durung apa-apa kok sampun. Kowe iki ngladeni aku ora kudu nganggo tresna ya wong ayu. Cukup ragamu semeleh mripate merem karo ngrasake. Oh. Wis. Niku jenenge Sang Prabu Pekok iya ngono. Mbok tok sambi udut karo telepon kowe gelem kok aku. Piye? Mboten aku iki danan tenan karo kowe Retno Kuning. Monggo wong kula menika ora tresna kok. Hedane wong lanang karo wadon ora dituruti so edan tenan. Seneng nek kowe aku edan turun dalan. Anggep mesti kemawon. Seneng nek kowe weruh aku wuda turun dalan. Mboten nggon wuda nek panjenengan menika edan tenan kula alhamdulillah. Kelapa muda kelapa aja jengkelke lho. Kula menika gumun. Wong kaya ngono kok ya Prabu, kok ya ratu, ndah hebo kawulane ora. Murang tata. Aku seneng nek kawulaku do melu rusak. Dadi ratu kuwi nek iso gawe rusak ing kawula kuwi kondang-kondang ing ratu, ngerti ra? Ratu kok merosal. Iki turutana lho. Mboten mah kok njok karepe dhewe nuruti. Wis ngene ra kena disemayani lho. Ngapa kuwi? Iki deloken. Iki. Wis mau wig-wigan saiki kaya ngono. Ratu kok ora duwe tatanan. Retno Kuning ladenana. Yen ora gelem apa njaluk tata manuta sira wong ayu boten nadyan sakedhek Petro Deping netra mboten kanggo tangga kon kunandang rara uyuh Retno Kuning duh mas rara amun
Ya jarimu. Lakon kowe. Lakon. Sikil. Kamu. Ayo. Bocah nom kurang ajar wani ngantem saka mburi mulo angele ora jamak Kula awang lambe wis ndowere kok andang. Rumangsa seneng nek nyawang ngono wong kewer-kewer. Lho ngeyele ora jamak kok. Ora ngeyel ya ora dijake. Kula pun tulungi, kula ditulungi nggih. Kula dugi dhateng papan mriki mergi badhe caos pitulungan dhateng panjenengan. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Kula aduh monggo Ndirapati. Waduh, Menika Kesemu Dewi Retna Kuning. Mas, badhe dipun sampean ngalih sik ki rung rampung. Ngalih dhisik ki rembuke rung rampung.